Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayat. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man ahabbani kana ma'i fil jannah. Al-hadits au kama qol sadaqallahul azim wa balagha rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Wonten ngersanipun matur para alim, para ustad, para kiai langkung milih sepuh dhateng Rama Kiai Ali Subhan ingkang tunggal malih Pak Yai sinten wau Pak Pak Yai Mas Ruri Niam ingkang beto jes niku nggih ingkang ganteng nggih ingkang insyaallah kula emben dawuh sabda fatwa lan mawidaipun ibu-ibu sedaya jamaah Masjid Baitul Abrar ingkang kula hormati, bapak-bapak sedaya jamaah ingkang rawuh wonten dalu menika ingkang kula hormati, boten kesupen dumateng grup Rebana Bustanul Ma'wa ingkang kula tresnani sedayanipun ma'asyiral hadirin wal hadirat mustami'in mustami'at muslimin muslimat sedayanipun ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah taala milai dunya menika ngantos benjang akhirah. Amin Allahumma amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wonten dalu ingkang berkah menika kula dipun takdiraken Gusti Allah taala saged sowan wonten ngersanipun panjenengan wonten duka mandi agung niku disone napa Ibu? Wono Agung, Kecamatan Karang Tengah, Kabupaten Demak. Kanthi kakehan slamet mboten wonten halangan punapa-punapa. Alhamdulillah. Lah ibu-ibu sing rawuh mriki pun nate pirsa kula napa dereng Bu? Blas Bu. Lah kula winginane mancing mriku jenengan mboten pirsa. Blas saestu. Ika, jenengan mboten pirsa kira-kira. Mboten niku. Kula beto nuwun sewu pas teng mriku kan kula topinan to. Teruse mboten do ngertos. Mboten Pak Ki. Lah, kula niki nuwun sewu Mbah Yai Mas Ruri Niam. Kula niki namine Ahmad Ali Lil Hakim. Sinten wau Bu? Griya kula Banyu Meneng Pranggit Demak. Mila nuwun sewu Mbah Yai Subhan kan nanti dawuh kali kula to. Lah Pak Yai, Mbah meneng napa wae ora ngomong to. Mboten. Lah kula nggih derek matur Mbah Yai Subhan. Mbah meneng niku Almaur Raqiq Banyu Meneng. Bahasa Inggrisnya napa Pak? Silen water. Alhamdulillah. Kok kangen water to? Silen water. Nek kangen water kula malah promosi mangke. Lah garwa kula nembe setunggal. Alhamdulillah. Larine nembe kalih. Allahumma amin. Lah kinten-kinten ibuke ngertos mboten umure kula. Lah kok sing wingking muni 17,5 niku. Umure kula kok 17,5. Kula niku nembe umure 3 gangsal. Alhamdulillah. Mila zaman akhir tahun sampun 2020, zaman sampun musak masih, zaman sampun modal, madul sampun wolak walik
gunung boten saged konconan, laut boten bersahabat. Lah zaman nak pun ngeten niki sing paling apik, sing paling bejo kula jenengan niku isih gelem nderek salat watan, nderek dibaan, nderek manakiban. Alhamdulillah. Kapan ana wong kok isih gelem sholawatan, dibaan, manakiban, ora kena ora wong iku isih gelem nderek tahlilan, nderek ngaji karo kiai. Alhamdulillah. Kapan ana wong kok isih gelem nderek kiai ben kenal Gusti Allah, ben seneng Kanjeng Nabi, ben paham agamane Gusti Allah. Mongko rizkine kula jenengan ora let suwe saged del Allahumma saged rekutak-rekutuk Allahumma saged bungan-bangun Allahumma amin. Niki sing dawuh mboten Mbah Yai Ali Subhan, sing dawuh mboten Mbah Yai Mas Ruri Niam, Pak Yai Alimil yo beber blas. Niki sing dawuh langsung Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Bu mau ngantuk apa dereng Bu? Lah niki saire kota-kotane kula dibuka napa mboten? Lah niki kan kula kan nuwun sewu Mbah Yai Mas Ruri. Kula niki kan mau dipeseni kali garwane kula to. Kula dibebet mobil lawangan sing kula tutup niku kula disuli garwane kula. Lah niku niki anu Pak Ustaz iki kota-kotane iki diagem ngoten. Lah kula nuwun sewu lagi napa ben kita ganteng ngoten Mbah Yai. Lah kula derek matur Mbah Yai Mas Ruri. Lah nek katut rondo mandi agung pripun ngoten. Mendel tiyang niku. Nah, niku dibuka mboten kota-kotane Pak. Buka nggih. Lah niki nuwun sewu kota-kotane niku sing mari di PR niki. Alhamdulillah. Di PR winginane kan meh dibubarke to. Jelas sowan ngene kula niku wis butuhe rasa angel-angel. Pokoke jenengan manut kalih kiai insyaallah ora bakal melarat kula wonten. Alhamdulillah. Lah niki sing direk kula Mbah Yai iki mudin gitu semua niki. Mudin asli lah niku. Lah dikinten wau kula pas wan mriki dikira kene niku kok. Mboten. Lah kan masalahe mudine kula niku kan beto sadhet iki to serban to. Lah niku mudin nangani yang mati-mati niku. Alhamdulillah. Niku semua nanti pirsa mboten Bu. Lah niku mudine niki direk kula niki. Alhamdulillah. Lah nuwun sewu dawuhe Kanjeng Nabi niku sing sapa wonge kula jenengan kok gelem ngaji ben kenal Gusti Allah, ben seneng karo Kanjeng Nabi, ben paham agamane Gusti Allah. Rakitan sakniki jenengan niku asta gelang ya beber blas, driji ali-ali ya beber blas. Mangke tau ngajeng jenengan Bu nek kepanggih kula niku astane jenengan pun enten gelange, drijine jenengan pun enten ali-aline. Allahumma amin. Lah jenengan pun batin Bu sing diagemas ya alimil apa Mas to ngoten kok klirat niki sing Mas Kiai ini mergo umure sepira Bu? 3 gangsal. Alhamdulillah. Allahumma amin. Lah Kanjeng Nabi niku nuwun sewu nek dawuh kan sekeca to. Man tafaqqaha fi dinillahi. Ya kan siap-siap kan. Kafahullahu hammahu warayaqahu min haitsu la yahtasib. Kok mendel? Beleni Bu. Man tafaqqaha fi dinillahi kafahullahu hammahu
warayaqahu min haitsu la yahtasib alamati anak soleh iku papat. Apa betul nggak? Apa lagi? Ini sing vokalis sing betul NU gitu. Kalau niku PAC NU merangge juga. Monggo. Alamate anak soleh iku papat. Badane mukmin anu dan silesane harus kadine tapi kemuliaan ing waktu ya Rabbi apa saya Muhammad. Nah,